Halo semuanya dan salam dari pedesaan. Malam 1 Suro tahun 2025 ini, Museum Tosan Aji yang terletak di area Pendopo Kabupaten Purworejo mengadakan tradisi jamasan, yakni pembersihan pusaka. Dapat dilihat pada video ini bagaimana event tersebut berlangsung. Terus nogo siluman terus brojol. Lagu Indonesia Raya lan Maros Purworejo. Satukan langkah maju bersama, bersinergi dalam berkarya, bersemangat bertanggung jawab, raih masa depan yang gembira. Ayolah untuk Purworejo. Para ingkang piniji kapitados saperluhan asta pirantinipun jamasan pusaka bagian kampus kareta katopo lan kanggon pro-kontra. Yo ing sakningipun para priya pinilih piranti ingkang hangesta piranti syarat upakarti kinarku jawasing pusaka iku menika gongso enggal kabiyan satya kang pinilih kinarku hangesta upakarti jawasa nalika gisamipun ingkang kirana pinilihipun pangarsa tetungga agung wonten ing Kabupaten Purworejo. Pinilihipun Ibu Hajah Yuli Astuti para pangarsa tindak kirapin pusaka kasunyatan.